Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali Sani Channel. Wonten ing enjing menika kita bahas inggih menika sektine wong Jawa. Wong Jawa niku ampuh amarga gadah gaman, gaman ingkang inggih menika sekti tanpa aji-aji nggih. Menika napa amargi gadah jamus kalimasada nggih. Jimat kalimasada. Jimat niku setunggal, siji di emat-emat, siji di rumat nggih. Dadi gadah kalimat setunggal dipun rumati, dipun lafalaken, menika lah namanipun aslinipun dari kata jimat. Siji di rumat nggih. Jamus nggih, dari kata jamus jimat jamus jamas diresiki nggih. Jamas kalimasada, jamus jamas kalimasada ya kuwi kalimat syahadat. Ya kalimat syahadat ya kuwi lafal la ilaha illallah. Lah menika lah senjatane tiyang Jawi ingkang sampun ketekanan Wali Songo nggih. Nek riyen saderengipun wonten Wali Songo senjatanipun nggih ming manunggaling kawula Gusti saking sangkan paraning dumadi nggih. Merga tiyang Jawi menika dari kata tihyang, titah, titisanipun Sang Hyang nggih. Titah ingkang dititipi ruh saking Sang Hyang. Lajeng dipun mujadaibu, dipun resiki manahipun dijamas nggih. Akhire jamus kalimasada nggih. Diresiki lajeng Wali Songo menika hadir wonten ing Jawi memberitahu ingkang sangkan paraning dumadi menika Sang Hyang Wenang menika naminipun Allah, lan inggih menika diparingi kalimat la ilaha illallah. Lah menika lah senjatane tiyang Jawi. Mboten enten ilah kajaba Allah, mboten enten kekuasaan kajaba Allah, mboten wonten ingkang saged menang kajaba Allah. Menika tiyang Jawi nggih. Tiyang Jawi menika senjata paling utama inggih menika jamus kalimasada, jimat kalimasada nggih. Jimat setunggal, siji di rumat, siji di rawat nggih. Siji di emat-emat nggih. Naminipun kalimasada, kalimat syahadat nggih. Menika tiyang Jawi ingkang sakmenika sampun berkembang, sampun menyebar wonten ing donya menika nggih, amarga gadah setunggal menika kalimat syahadat la ilaha illallah. Menika lah tiyang Jawi nggih. Sejatosipun tiyang Jawi riyen menika sampun ngertos Tuhan nggih, sangkan paraning dumadi menika. Ming klambinipun mawon ingkang berubah-ubah nggih. Saderengipun tiyang Jawi menika kedatangan Islam nggih, Wali Songo, Hindu sampun masuk nggih. Hindu masuk wonten ing Jawi, wonten perubahan nggih. Marga tiyang Jawi menika gadah naminipun inggih wonten sangkan paraning dumadi inggih menika Tuhan yang Esa ingkang
nguasai dewa-dewa sak ngisoripun. Lajeng Buddha datang teng Jawi nggih. Buddha datang ke Jawi, tiang Jawi tasih ngertos sangkan paraning dumadi. Benten kalih Buddha ingkang awal nggih, Buddha ingkang asli wonten ing Tibet, wonten ing India nggih. Wonten ing Jawa wonten dewa ingkang paling dhuwur namanipun inggih menika Sang Hyang Wenang nggih. Lajeng Wali Songo datang wonten Jawi memberitahu inggih menika ingkang dhuwur menika namanipun Allah Subhanahu wa taala. Dilebetaken wonten ing pewayangan nggih. Wonten pewayangan namanipun Jimat Kalimasada. Nikilah setunggal kalimat ingkang dipun rumat dipun lafalaken lajeng menika dados keberkahanipun. Niki nggih sesuai kalih Quran ya, sinten ingkang ngendika Rabbunallah, Rabbku Gusti Allah, kemudian istiqomah jaga kalimat menika, tsumastaqamu tatanazzalul malaikah, maka turunlah namanipun malaikat. Lah wong Jawa ora ngerti yen kuwi malaikat dijenengi dewa nggih. Mekaten ora dadaya enjing menika bahas Jimat Kalimasada kawruh Jawa nggih. Bila taufiq hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.